pira wong kang gawe keparek. Bimisli ma kelawan bimisli ada ima kelawan padane nekani perkara, nekani nglakoni. Bimisli ada ima kelawan padane nekani perkara iftarat tukang marduaken sapa ingsun alaihim ing atase al mutaqarribun. Wala yazalu lan ora mari-mari sapa abdi kaula ingsun. Ora mari-mari iku yataqarrabu gawe keparek sapa abdi ilayya maring ingsun. Olehe gawe keparek bin nawafili kelawan pira-pira amal sunnah. Hatta uhibba sehingga demen sapa ingsun hu ing abdi. Fa idza ahbabtu mangko ing dalem nalikane demen sapa ingsun hu ing abdi, kuntu mangkana sapa ingsun aniku sam'ahu pengrungune abdi, wa basarahu lan peningale abdi. Fabi mongko kelawan ingsun yasma'u krungu sapa abdi, wa bilan kelawan ingsun yubsiru ningali sapa abdi. Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidaklah orang-orang yang mendekatkan diri kepadaku melakukan pendekatan sebagaimana menjalankan amal yang telah aku wajibkan kepada mereka. Jadi jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala itu tidak ada yang seperti menjalankan kewajiban. Maka salah kapan ana wong ning sunnah wani udzubillah, tapi ning wajib ora ya ora mbo, iku salah. Ma taqarraba ilayyal mutaqarribuna, tidaklah mendekat kepadaku orang-orang yang berusaha dekat. Bimisli ada ima iftaratu alaihim, dengan menjalankan seperti apa yang telah aku wajibkan kepada mereka. Jadi kapan pengen keparek karo Gusti Allah melalui jalan menjalankan apa-apa yang telah Allah wajibkan, ini tidak ada padannya. Wala yazalu lan ora mari-mari sapa abdi iku yataqarrabu ilayya bin nawafil, dan tidaklah hambaku terus-menerus mendekatkan diri kepadaku dengan amalan-amalan sunnah sampai aku mencintainya. Dari sing pokok niku fardu dingin. Setelah fardu itu dijalankan semua, kemudian perbanyak sunnah, sampai kemudian Allah jatuh cinta. Sebagaimana yang beberapa kali disampaikan dalam kajian Tajul Arus, itu bahwa Allah menginginkan kita bukan sekedar cinta, tapi menjadi yang dicintai. Cara priben ambil Gusti Allah demen, sing utama apa-apa kang diwajibaken ning Gusti Allah jalanaken. Pekerjaan pokok. Lah kemudian ditambah karo amalan-amalan sunnah. Langkah ketika aku sudah mencintai dia, kata Allah, maka aku adalah pendengarannya, aku adalah telinganya. Maka denganku dia mendengar, denganku dia melihat. Riwayat lain menyebutkan bukan cuma pendengaran dan penglihatan, tapi juga tangan dan kakinya. Apa maknanya? Ulama beda-beda ya. Makna sing paling syar'i itu adalah bahwa seluruh organ tubuh dia akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia tidak melihat kecuali apa yang diridhoi oleh Allah, dia tidak mendengar kecuali yang diridhoi oleh Allah, dia tidak melangkah, dia tidak melakukan aktivitas kecuali aktivitas yang diinginkan dan disenangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ana maning sing maknani bahwa penglihatannya, pendengarannya,
tangan dan langkah kakinya itu tidak terbatas dan tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Karena dia melihatnya dengan Allah, mendengarnya dengan Allah. Ana wong ning pojokane India sing paling adoh, tidak pernah didatangi orang, dia bisa melihat. Nah itu artinya wabi yubsiru. Macam-macam tafsirane ulama. Wa qala lan ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Lah kalau dimaknai yang kedua tadi, versi kedua, artinya kuntu sam'ahu wa basarahu, itu Allah memberikan karomah, Allah memberikan khawariqul adah. Wa qala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, yaqulu ngandika sapa Allah Ta'ala bil faraidi kelawan pira-pira amal fardu, naja selamat sapa abdi kaula ingsun. Jadi kapan pengen selamat sing wajib-wajib lakoni. Wa bin nawafili dan kelawan pira-pira amal sunnah, taqarraba gawe keparak ilayya maring ingsun sapa abdi kaula ingsun. Tapi kapan orang mung pengen selamat, pengen parek karo Gusti Allah, ya maka wajibe ditambahi karo sing sunnah-sunnah. Wa qala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, hassinu nawafilakum. Maknane hassinu bagusaken sapa sira kabeh nawafilakum ing pira-pira amal sunnah sira kabeh. Ya Masya Allah. Jadi walaupun sunnah itu kira-kira sing bagus, sing rapi, sing ayu, sing prigel. Sebab apa? Sebab amal sunnah itu diumpamakan seperti hadiah yang kita berikan kepada Allah. Lah hadiah itu akan senang diterima ketika dalam bentuk yang cantik, dalam bentuk yang bagus. Hasinu bagusaken sapa sira kabeh nawafilakum ing pira-pira amal sunnah sira kabeh. Fabiha mongko kelawan nawafil takmulu sampurna apa faraidukum pira-pira amal fardune sira kabeh. Wa fil hadits lan ing dalam hadis al marfu'i kang marfu', tegese kang sanade diluhuraken ing Kanjeng Nabi. An-nafilatu utawi amal sunnah iku hadiyatul mukmini, hadiyahe wong mukmin. Hadiah kanggo sapa? Ila rabbih maring pangerane al mukmin. Karena itu adalah hadiah, karena itu adalah cindera mata. Fal yuhassin mongko becik bagusaken sapa hadukum salah sijine sira kabeh bagusaken hadiah tahu ing hadiah ahad. Wal yutayyib tegese becik bagusaken sapa ahad. Wal yutayyib tegese becik bagusaken sapa ahad ha ing hadiah. Likaunil hadiyati krana anane hadiah aniku sababan sebab lil mahabbati maring demen. Jadi orang itu kalau sering memberikan hadiah, maka dia akan bisa menjadi sosok yang dicintai. Maka Nabi pun sangat menganjurkan agar kita bisa saling mencintai, maka kita harus saling memberi hadiah. Walidzalan krono arai iki al hadiyah sababan lil mahabbah qala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Tahadu tahabu. Tahadu saling ngupai hadiah sapa sira kabeh. Tahadu saling ngupai hadiah sapa sira kabeh, tahabu mongko saling cinta sapa sira kabeh. Wa alam lan ngerti ya sapa sira anna nawafil sholati ing satune pira-pira salat sunnah iku tangkosimu dari kebagian penawafil sholat bi'atibari muta'allaqatiha kelawan milang-milang pira-pira perkara kang den gumantungi nawafil sholat ila arba'ati aqsamin maring papat pira-pira bagian. Lah bagian yang pertama al-qismu te bagian awal kang pertama iku masunlat sunnah iku masolat sunnah yatakarraru kang bolan-balen apa mah bitakraril ayami kelawan bolan-balene pira-pira dina wal layali lan pira-pira bengi. Sing pertama salat sunnah kang dilakoni terus berulang-ulang setiap awan karo bengi. Langko sing nomor loro salat sunnah mingguan. Langko sing nomor telu salat sunnah tahunan. Ko sing nomor papat salat sunnah apa? Salat sunnah yang tidak terikat. Wahya utawi ma yatakarrar
bitakraril ayyami wal layali kutsamaniyatun anawalu. Salat sunnah yang pelaksananya terus setiap hari berulang-ulang itu ada 8. Nah, khamsatun utawi kang 5 hiya ya khamsai rawatibus sholawati piro-piro sunnah rawatib piro-piro salat al khamsi kang 5. Lah yang 5 itu adalah salat sunnah rawatib. Wa salasatun utai kang 3 iku waraaha ing dalam saanggurine rawatibus sholawat. Wa hiya utai salasa iku salatud duha salat duha wa ihya lan salat kanggo ngurit-ngurit waktu. Wa ihya umalan salat kanggo ngurip-ngurip waktu bainal isya'aini kang tetep ing dalam antarane isya lan maghrib. Bainal isya'aini kang tetep ing dalam antarane maghrib lan isya. Lafaz isya'ain iku jare wong ngaji ilmu nahwu iku dudu isim tasniyah. Arane isim kang dipadakaken karo isim tasniyah, mulhaq bit tasniyah. Sebab syarate isim tasniyah itu ketika dimufradkan lafadznya sama. Rajulaini ketika dimufradkan maka jadinya rajulun rajulun, zaidaini zaidun zaidun. Lah ini isya'ain ketika dimufradkan maka lafadznya beda, maghribun wa isya. Qamaroini itu mulhaq bitasniyah bukan tasniyah karena ketika dimufradkan jadinya syamsun wa qamar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tahajjudulan salat tahajud. Amma rawatibus sholawati ana penute pira-pira sunnah rawatibe pira-pira salat al khamsi kang 5 iku fa awwaluha mangko kawitane rawatibus sholawat iku ratibatu sholatil fajri salat rawatibe salat subuh wa hiya utawi ratibatu sholatil fajri iku rakaatani 2 rakaat. Kala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam salluhuma walau taradatkumul khail. Sallu salata sapa sira kabeh huma ing rakaatani walau taradat halis senajan nundung kum ing sira kabeh opal khailu jaran. Tegese walaupun kamu sedang berada di atas kuda dan kemudian apa dijatuhkan oleh kuda aja tinggal. Makanya siji keterangan nyebutaken bahwa Kanjeng Nabi iku ora tinggal salat qabliyah subuh hadaron wasafaran. Hadaron wasafaron, baik ning umah atau lagi lelungan. Wa an aliyin lan kariwayataken saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa an sairis sahabati wa an nabihim annahu satuni Ali iku kala ngandika sinten Ali sa'altu takon sapa ingsun takon Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an qaulillahi ta'ala saking dawe Allah ta'ala rupane dawuh wa minal laili fasabbihu wa idbarun nujum. Maknane wa minal laili lan saking sebagian waktu bengi min lit tab'id. Min maknane tab'id sebagian, ba'id wa bayyin wabtadi fil amkinah. Wa minal laili lan saking sebagian waktu bengi fasabbih mongko tasbih sapa sirahu ing Allah. Maksude salat wa idbarun nujumilan ing dalem mungkure pira-pira lintang. Jadi masih bengi tapi lintang-lintang wis pada surup. No, ini menurut tafsir Sayyidina Ali qala ngandika sapa Ali hiya utawi salat waktu mungkure lintang iku rakaatani 2 rakaat qabla salatil ghadati ing dalam sadurunge salat subuh. Fama min mukminin mongko ora ana te wong mukmin sholli kang salat sapa mukmin rakaatayil fajri ing 2 rakaat fajar wa yaqra'ulan maca sapa mukmin fil ula ing dalam rakaat kang pertama maca bi Fatihatil Kitab kelawan surat Fatihatil Kitab marratan kelawan saambalan wa qul ya ayyuhal kafirun lan surat qul ya ayyuhal kafirun marratan kelawan saambalan wa fi tsaniyatilan ing dalam rakaat kang kapindo bi Fatihatil Kitab lan surat Fatihah marratan kelan saambalan wa qul huwallahu ahad lan surat qul huwallahu ahad salasa marratin kelawan 3 pira-pira ambalan fa ka'annama tasaddaqa mangko kaya-kaya sedekah sapa mukmin bimil dunya kelawan sak kebeke dunia apane zahaban emas. Masya Allah. Tidaklah seorang mukmin salat 2 rakaat sebelum subuh di mana pada rakaat pertama dia membaca surat Fatihah dan surat Qul ya ayyuhal kafirun sekali-sekali.
Pada rakaat kedua dia membaca surat Fatihah dan surat Kulhu 3 kali. Maka seakan-akan orang itu sedekah emas kang gede sekebeke dunia. Masya Allah, luar biasa loh. Nah, Qul ya ayyuhal kafirun kal Kulhu itu dua-duanya disebut dengan surat Al-Ikhlas. Qul ya itu nama lainnya adalah surat Al-Ikhlas. Jadi kapan Qul ya ayyuhal kafirun itu ikhlas fiddin. Kapan Kulhu itu ikhlas fit tauhid. Jadi Qul ya ayyuhal kafirun itu kemurnian agama. Kalau Kulhu itu kemurnian tauhid. Lah, siji keterangan surate dudu al kafirun karo al ikhlas. Tapi rakaat pertama surat Alam Nashrah, rakaat kedua surat Alam Taro. Nah, niku wonten teng Hasyiyah Fathul Mu'in didawuhaken barang siapa yang pada sholat qabliyah subuh membaca surat Alam dan Alam, maka orang itu tidak akan tertimpa alam. Man qara'a alam wa alam lam yusibhu alam. Nah, alamnya beda-beda kinki. Alam sing pertama alam nasroh, alam sing kedua alam taro, alam sing ketiga sakit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa thaniha utai kaping pindone rawatibus sholawat. Iku ratibatu sholati zuhri, sholat sunnah rawatibe sholat zuhur. Wahya utai ratibatu sholati zuhri ku sitatun 6 rakaat, arba'un utai 4 rakaat iku qablaha ing dalam sadurunge sholat zuhur. Wasnatani utai 2 rakaat iku ba'daha ing dalam sawise sholat zuhur. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat liyan arba'un ba'daha utai lafad arba'un ba'daha. Manane arba'un 4 rakaat ba'daha ing dalam sawise salat zuhur. Jadi rawatibe salat zuhur iku ana sing ngomongaken 6 rakaat, ana sing ngomongaken 8 rakaat. Kang 6 rakaat qabliyah 4 rakaat, ba'diyah 2 rakaat. Kapan sing 8 rakaat berarti qabliyah ba'diyah 4 rakaat 4 rakaat. Aidan lan malih. Wa an Makhulin radhiyallahu anhu anna usni Makhul iku kala ngandika sinten Makhul, man utawi sapa niku salat sapa man 4 rakaat ing 4 pira-pira rakaat qabla zuhri ing dalam sadurunge salat zuhur, yaqra'u halim maca sapa man kula rakaat ing dalam saben-saben rakaat bi ummil Qur'ani kelawan surat ummil Qur'an wa ayatil kursi lan ayat kursi. Barang siapa yang sebelum salat zuhur salat sunnah 4 rakaat, di mana di setiap rakaat setelah membaca Fatihah dia membaca ayat kursi, wakala mongkon nugasaken sapa Allahu Allah bihi kelawan man nugasaken salasina ing 30 apane malakan malaikat yahfazuna kang jaga sapa salasina malakan hu ing man kadza kaya mengkene hadis fil ihya ing dalam kitab Ihya Ulumuddin. No, maka Allah menugaskan 30 malaikat yang akan menjaga dia sepanjang hari. Jawatir. Oh iya, bodyguard malah malaikat. Wa akhrajalan ngriwayataken sapa Hakim wa Ibnu Adiyyin an Ummi Habibah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu satune Kanjeng Nabi ku qala ngandika sinten Kanjeng Nabi man utawi sapa niku hafadha ngreksa sapa man ala arba'i rakaatin ing atase 4 pira-pira rakaat qabla salati zuhri dalam sadurunge salat zuhur wa arba'in lan 4 rakaat ba'daha ing dalam sawise salat zuhur harrama mongko ngaramaken hu ing man sapa Allah taala Allah haramkan ala nari ing atase neraka kadza kaya mungkin hadis fil Jami'is Shaghir. Barang siapa yang menjaga 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat setelahnya, maka Allah haramkan dia terbakar api neraka. Haram manjing neraka. Wa salisu utai kaping telune
rawatibus sholawat iku ratibatu sholatil asri, salat sunnah rawatibe salat asar. Wa yauti ratibatu sholatil asri ku arba'un patang rakaat. An Abi Darda saking sahabat Abi Darda radhiyallahu anhu an sari sahabati wa an nabihim anna usna Abu Darda iku kalangan dika sapa Abu Darda man utai sapa ni wong iku salat sapa man arba'a rakaatin ing papat pira-pira rakaat qabla al-asri dalam sedurunge salat asar yaqra'u halim maca sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat min hasaking arba'i rakaat. Di setiap rakaat dari 4 rakaat itu setelah Fatihah dia membaca surat Al-Asri bi Fatihatil Kitab kelan surat Fatihah wa suratul Asr surat Al-Asr wa fi riwayat Muawiyah bin Abi Sufyan lan iku tetep ing dalam riwayat sahabat Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu an sair sahabat wa an nabihim man wazaba tilafat man wazaba maknane man utawi sapa niku wazaba ngajegaken sapa man ala arba'i rakaatin ing atase papat pira rakaat qabla al-asri dalam sadurunge salat asar yaqra'u halim maca sapa man fil ulain dalam rakaat kang pertama bi Fatihatil Kitab ing surat Fatihah wa idza zulzilat dan surat idza zulzilatil ardu zilzalaha wa fi tsaniyati lan ing dalam rakaat kang kapindo al-Fatihah ing surat Fatihah wal 'adiyati lan surat wal 'adiyati dhabha wa fi tsalisati lan ing dalam rakaat kang kaping 3 al-Fatihah ing surat Fatihah wal qari'ati lan surat al qari'ah wa fi rabi'ati wal qari'atu ya wal qari'atu surat al qari'atu mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah wa fi rabi'ati lan dalam rakaat kang kaping 4 al Fatihah ing surat Fatihah wat takatsur lan surat alhaakumut takatsur. No, maka harrama atau harrama mengko ngaramaken sapa Allah lahmahu ing daginge man ala nari ngatasi neraka. Maka Allah haramkan dagingnya terbakar neraka, terbakar api. Bisa jadi ala nar ning kene iki maknane geni. Jadi dudu bae apa? Neraka awit ning dunia. Sebab ana cerita ana wong belanja daging ning pasar wayah arepan balik krungu ana salah siji habaib wafat. Akhirnya dia belum sampai pulang datang takziah ikut menyolati. Nah, baru kemudian selesai dia pulang. Nah, tekan ning omah dagingnya dimasak. Ora mateng-mateng. Sampai sedina, rong dina, telung dina. Ini daging apa? Telung dina dimasak ora mateng. Nah, akhirnya ditakokaken ning guruwe. Ditakoni karo guruwe, "Sira lagi winginane melu nyolati Habib fulan tah?" "Enggak, ya pantesan bae." Wong beliau mengatakan, barang siapa yang ketika aku wafat kemudian menyolati jenazahku maka Allah haramkan dia waman ma'ahu wa ma ma'ahu tersentuh api. Masya Allah. Wa rabi'uha utai kaping papate rawatibus sholawat iku ratibatu sholatil maghribi salat sunnah rawatibe salat maghrib wa hiya ratibatu sholatil maghribi rakaatan rong rakaat suwise ya takdiyah. Lah adapun qabliyahe niku tidak ada riwayat yang secara khusus menganjurkan qabliyah maghrib. Sing ana keterangane sahabat iku kapan waya tung maghrib toli padha rame sembayang. Nah, ku pada sembayang sunnah sedurunge maghrib. Lah Kanjeng Nabi ngelarang ora mblaweni ora. Makane ya sunnah qabliyah maghrib tapi ora muakkadah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah talan kariwayataken saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa an sairi ummahatil mukminin wa an nabihin. Qalat ngandika sinten Aisyah kala ngandika sinten Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ni'ma iku sebagus-bagus apa suratani surat loro yaqra'u kang maca sapa wong bihi maklan suratani fi rakaataini dalam rong rakaat qabla al-fajr dalam sadurunge fajar wa rakaataini ing dalam sadurunge salat subuh wa rakaataini lan rakaat ba'dal maghrib dalam sawise salat maghrib. Jadi ada surat-surat yang dua surat yang sangat bagus sekali yang biasa dibaca pada waktu apa? Salat qabliyah subuh dan ba'diyah maghrib. Apa dua surat itu? Qul ya ayyuhal kafirun rupane qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad lan qul huwallahu ahad wa khamisuha utawi kaping 5 ne rawatibus shalawat iku ratibatu salatil isya'i salat sunnah rawatibe salat isya. Samaniyatun iku 8 au sittatun atawa 6 rakaat. Arba'un utawi petang rakaat iku qablaha ing dalam sadurunge salat isya wa arba'un lan petang rakaat ba'daha ing dalam sawise salat isya. Itu berarti 8 atau setelahnya itu cukup 2 rakaat berarti 6. Au rakaatan ya torong rakaat. Wa an Ibnu Umar lan kariwayataken saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu wa an sairi sahabati wa an nabihin Anda Usun Ibnu Umar iku qala ngandika sinten Ibnu Umar manutai sapa niku salat sapa men ba'dal isya ing dalam sawise salat isya akhirat kang akhir arba rakaat ing patang pira-pira rakaat arba rakaat ing papat pira-pira rakaat atau mongko maringi hu ing man sapa Allah taala maringi sawab man ing ganjarane wong ahya kang ngurip-ngurip sapa man Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar kadza kaya mungkin keterangan fil ihya wa akhrajal meriwayatakan sapa Muslimun wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah an Ummi Habibah radhiyallahu anha wa an sairi ummatil mukminin wa an nabihin annasni Ummu Habibah iku qalat ngandika sinten Ummu Habibah qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man utawi sapa niku salat sapa man fi yaumin ing dalam sedina sintai asyrata ing rolas apane rakaatan rakaat apane tatawuan salat sunnah apane tatawuan salat sunnah sintai asyrata rakaatin ing rolas rakaat apane tatawuan salat sunnah bana mengkembangun sapa Allah lahu kanggo man baitan ing villa fil jannati ing dalam surga. Barang siapa yang setiap hari salat sunnah 12 rakaat maka Allah bangunkan untuknya villa di surga. Wa zadala nabi sapa Tirmidzi wan Nasa'i arba'an ing lafad arba'an qabla zuhri manane arba'an patang rakaat qabla zuhri dalam sedurunge zuhur wa rakaatain dalam rakaat ba'daha dalam sawise zuhur wa rakaatain dalam rakaat ba'dal maghrib dalam sawise maghrib wa rakaatain dalam rakaat ba'dal isya dalam sawise isya wa rakaatain dalam rakaat qabla salatil ghadati dalam sedurunge salat subuh. Jadi 12 rakaat itu apa? 4 rakaat sebelum zuhur ditambah 2 rakaat setelahnya berarti 6. Kemudian 2 rakaat setelah maghrib berarti 8. 2 rakaat setelah isya berarti 10. 2 rakaat sebelum subuh berarti 12. Nah, maka orang yang melakukan itu Allah bangunkan untuknya villa di surga. Wa fi riwayatin ukhra lan iku tetep ing dalam riwayat ukhra kang liyan qala Rasulullah tilafat qala Rasulullah manane qala ngandika sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man utawi sapa niku sabaron nekuni sapa man nekuni netepi alas natai asyrata iku sabaron nekuni sapa man netepi sapa man alas natai asyrata ing atas rolas sapane rakaat minas sunnah saking sunnah bana mengkembangun sapa Allah lahu kang geman Allah bangunkan untuknya baitan ing villa fil jannati ing dalam swarga wis karing lakonane bae. Wa akhrajal riwayat Sahih Bukhari an Ibnu Umar radhiyallahu anhu an sari sahabati wa an nabihim qala ngandika sinten Ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ij'alu fi buyutikum min salatikum manane ij'alu ndadekaken sapa sira kabeh fi buyutikum min dalam pira-pira umai sira kabeh min salatikum saking sebagiane salate sira kabeh. Jadi sebagian salat yang kau lakukan itu kerjakan di rumah. Jangan di masjid semua. Masjid itu sing fardu. No. Dan beberapa salat sunnah yang lain. Nah, qabliyah ba'diyah termasuk diantaranya ikut di rumah. No. Jangan sampai kalian jadikan rumah kalian itu seperti kuburan. Ya coba ya sampean, masya Allah. Uingikah keterangan ning Tajul Arus. Uang kang salat maka lemah kang didek ning dheweke iku ngrasa seneng gembira
Wis lamun menusa kok langsung joget-joget saking senenge. Loh, masa ya sampeyan umah iku mung kanggo mangan, kanggo turu, kanggo ngobrol, kanggo kelon, kanggo ngrasani wong. Iya. Itu ya Masya Allah. Mana alhamdulillah. Kita orang NU itu alhamdulillah ada hampir di semua desa itu ada jamiah keliling, door to door itu. Ya, apakah itu dalam bentuk yasin, apakah itu dalam bentuk tahlil, hadiyu, manakib, solawat. Ini bagus ini. Artinya apa? Untuk menjadikan rumah itu jangan sampai seperti kuburan. Karena rumah yang di dalamnya dibuat sholat, rumah yang di dalamnya dibacakan Al-Quran, rumah yang di dalamnya dibacakan zikir, itu kelihatan oleh malaikat-malaikat dan penduduk langit. Itu gemerlap, mencorong, kayak sampeyan ning bumi mendelik monjuk katon ana rembulan, mencorong. Allah. Jadi jadikan sebagian dari sholat kalian itu di rumah. Wala tattakhidulan ajan dadekaken sapa sira kabeh ha ing buyutikum didadekaken kuburan ing pira-pira kuburan. Kuburan ing pira-pira kuburan. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajal riwayatakan sapa Tabarani an Abdurrahman bin Sabit an abihi an Nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ngandika sinten kanjeng Nabi nawwiru buyutakum bi dzikrillahi wa tilawatil Qur'an wa la tattakhiduha qubura. Nawiru madangana sapa sira kabeh buyutakum ing pira-pira umaira kabeh sinarilah rumah kalian bidzikrillah kelawan eling Allah wa tilawatil Qur'an lan maca Qur'an wala tattakhidulan ajan dadekaken sapa sira kabeh ing buyutikum aja didadekaken kuburan ing pira-pira kuburan kama takhadha qailin dadekaken sapa Yahudi wong Yahudi wan Nasara lan wong Nasrani sebagaimana orang Yahudi dan Nasrani mereka menjadikan rumah mereka itu seperti kuburan. Karena nggak pernah dibuat zikir, nggak pernah dibuat sholat. Sebab sholat mereka itu di gereja, sholat mereka itu di sinagog. Paham li maksudnya? Tidak di rumah, maka rumah mereka kuburan. Lah kita umat kanjeng Nabi aja mengkonon. No, hiasi rumah kita, sinari rumah kita, terangi rumah kita dengan zikir, baca Quran, sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, alangkah lebih indahnya daripada ngerang-ngereng di speaker tekan jam 1:30 deres nih mbak. Masya Allah luar biasa, masing-masing rumah pada tadarus Quran. Luar biasa. Itu lebih syiar. Hari masjid kan gak maca Quran, ya wis pantes sih masjid, ya masa masjid kamu gaplean. Nah iya kan, istimewa ketika kemudian rumah itu dibuat untuk membaca luar biasa. Kapan maning ora Ramadan? Paham li maksudnya? Nah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja niati barokai umah, barokai umah. Masjid itu sekaruan barokai. Wong masjid itu baitun min buyutillah. Tempat sini kono masjid itu kecipratan banyu bekas ngedusi kanjeng Nabi. Pasti barokai masjid. Rumah kita loh, jangan sampai dibiarkan. Masa kita nambahi barokai masjid umai malah disubungaken didadekaken kayak kuburan. Oh, niku. Wa akhrajal riwayatakan sapa Abu Dawud wan Nasa'i wa Tirmidzi wa Ibnu Majah an Ummi Habibah zaujin Nabi. Siapa Ummu Habibah? Zaujin Nabi, yo garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalat ngandika sapa Kanjeng Nabi, qala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man utawi sapa niku hafadha ngreksa sapa menala arba'in rakaat ing atase papat pira-pira rakaat qabla zuhurin dalam sadurunge salat zuhur wa arba'inan patang rakaat pada ing dalam sawise zuhur harama mengko ngaramaken hu ing man sapa Allah ala nari ing atase neraka. Barang siapa yang menjaga 4 rakaat sebelum salat zuhur dan 4 rakaat setelahnya maka Allah haramkan orang itu tersentuh api neraka. Wa kharaja Sa'id bin Mansur lan ngriwayataken sapa Sa'id bin Mansur anil Bara bin Azib radhiyallahu taala anhu an sa'ir sahabati wa an nabihim qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Man utawi sapa niku salat sapa man qabla dzuhri dalam sadurunge salat zuhur arba'in bata rakaat kana mongkano sapa man niku ka'annama tahajjada kaya nyento tahajud sapa man minal laili saking sebagian waktu bengi. Wa man utawi sapa niku salat sapa man hunna ing arba'an ba'dal isya dalam sawise salat isya kana mongko ana apa shallahunna aniku kamislihinna kaya padane arba'an min lailatul qadri saking lailatul qadar. Jadi barang siapa yang sholat sunnah 4 rakaat sebelum sholat fardu zuhur maka seakan-akan orang itu sholat tahajud 4 rakaat. Barang siapa yang sholat sunnah 4 rakaat setelah sholat isya maka seakan-akan orang itu sholat sunnah 4 rakaat di malam qadar pada lailatul qadar. Wa akhrajal riwayatakan ing hadis sapa Baihaqi an Aisyah radhiyallahu anha wa an sayyid ummahatil mukminin wa an nabihin aidan wa fil mabsuti lan ing dalam kitab al mabsut lau shalla lamun salat sapa arba'an ing 4 rakaat ba'da isya dalam sawise salat isya fa huwa mangqa utawi shalla arba'an ba'da isya iku afdalul utama li hadits Ibnu Umar karena hadits sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma wa an sa'ir sahabati wa an nabihim marfu'an hali marfu' wa mauqufan lan mauquf. Kapan marfu' iku berarti tekan ing Kanjeng Nabi ada pernyataan qala Rasulullah. Kapan mauquf iku berarti mandek ning sahabat si qala iku sahabat. Anna gusulni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kalangan dika sapa Kanjeng Nabi man utawi sapa niku salat sapa man ba'da isya dalam sawise salat isya arba rakaat ing 4 pira-pira rakaat kana mongko ana apa salat aniku kamislihinna kaya padane arba'in rakaat min lailatul qadri saking lailatul qadar kadza kaya mengkene keterangan fil aini ing dalam kitab al aini fi syarhil bukhari wa akhrajal riwayatakan sapa al bazzar an Thauban radhiyallahu anhu an sayyid sahabati wa an nabihim annahu sunni Thauban iku kalangan dika sapa Thauban iku uang sing gering gara-gara mikiri engko bakal mati bisa ketemu bele karo Kanjeng Nabi. Thauban itu salah satu sahabat yang tidak kuat untuk sehari saja tidak berjumpa dengan Nabi. Pokok sedina durung ketemu karo Kanjeng Nabi ngelebek digulati tekan ngendi. Kau bakal wis ndeleng Kanjeng Nabi sengkaduan mekaten wajah Kanjeng Nabi tadi wis balik. Iku Thauban. Lah kemudian dia baru terfikir, nanti kalau saya mati, itu saya masuk surga atau neraka. Saya tidak peduli saya di surga atau di neraka. Di neraka sekalipun saya tidak peduli. Cuman yang paling ditakutkan itu nanti kalau dia di neraka, kan Kanjeng Nabi pasti di surga. Yang paling dia takutkan adalah dia tidak lagi bisa berjumpa dengan Rasulullah. Bahkan seandainya dia masuk surga, itu dia yakin bahwa tentu tingkatan surganya, level surganya tidak sama dengan Kanjeng Nabi. Engkau bisa ketemu beliau karo Kanjeng Nabi. Mikiri kuwen gering sahabat Thauban. Sampai ditiliki ning Kanjeng Nabi. Takon ning Kanjeng Nabi Thauban sudah gering dengan apa? No. Atau cerita sahabat Thauban. No. Iku gering mikiri engkau bakal mati masih bisa beliau ketemu karo Kanjeng Nabi. Akhirnya malaikat Jibril datang turun membawa ayat mayyuti'illaha war rasula faulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Pokok sing penting nurut karo Gusti Allah, nurut karo Kanjeng Nabi, besok bakal dikumpulaken karo Kanjeng Nabi. Karo para nabi, karo para siddiqin, para wali, karo wong-wong mati syahid, karo wong soleh bakal kumpul bareng. Jama'anallahu ma'ahum. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngandika sapa Thauban kana ana sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aniku yastahibu demen sapa Kanjeng Nabi, seneng sapa Kanjeng Nabi. As-salata ing salat hadis saata ing dalam iki mangsa ai ba'da zawali tegesin dalam sawise ling sire srengenge, berarti waktu zuhur. Kala ngandika sapa Kanjeng Nabi, tuftahu dibuka fiha ing dalam hadis saat apa babus samai pira-pira lawang langit, bayang zurulan ningali sapa Allah taala ila khalqi maring makhluke Allah. Pada saat pintu-pintu langit itu dibuka, Allah menatap makhluknya dengan kasih sayang. Birrahmati kelawan rahmat. Nah, jadi Kanjeng Nabi ku seneng pisan kapan wayakuwen toli sembahyang ambir dideleng ning Gusti Allah lagi sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim.
Nah, istirahat kan seneng kan. Kapan lagi dideleng ning wong tuae atau ning gawe katon ning guruwe, katon ning calon mertuae, misalnya lagi ngaji atau lagi sembayang, lagi terus Quran, seneng, ya kan? No, malah mau nih si arepan gagep, mau nih si arepan dipragati maca Quran katon lho, mertua mendelik akhirnya was diterusaken macae. No, tambah rong juz maning. Iya. Lah betapa kita senang ketika Allah menatap dalam kondisi kita sedang sholat. Niku. Nah, kira-kira lamun misalnya nomor tua liwat kalau dalam sira lagi gaplean melayu boleh. Oh ya melayu lah, gaple dibuang. Nah iya. Loh, kenapa? Karena kita tidak ingin dia melihat kita dalam keadaan yang sedang buruk. Nah itu. Tapi kalau dalam kondisi yang memang bisa dibanggakan, ya malah senang. Malah senang. Bismillahirrahmanirrahim. Dari tanda senang itu ya tidak lari. Lari itu berarti apa? Tidak suka. No, tidak suka. Karena apa? Karena terlihat sedang dalam pekerjaan yang buruk. No, maka tidak suka kalau terlihat seperti itu. Nah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wahya utawi sa'ah. As-salatu hadhihi sa'ah. Wahya uti as-salatu hadhihi sa'ah. Iku salatun salat kana kang ana. Apa kelakuan niku ya hafidzu ngreksa alaihi ngatasi salat sapa Adamu Nabi Adam. Wa Nuhun Nabi Nuh wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim. Wa Musa lan Nabi Musa wa Isa lan Nabi Isa alaihi wassalam. Wa an Abdullah bin Sa'ib kana ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aniku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi arba'an ing 4 rakaat ba'da anda zulain dalam sawise yen to lingsir apa syamsu srengenge qabla dhuhri dalam sadurunge salat zuhur wa qala lan ngandika sapa Kanjeng Nabi inna hasatuhune sa'atu zawalis syamsi inna hasatuhune sa'atu zawalis syamsi waktu lingsir srengenge iku sa'atun mangsa tuftahu kang dibuka laha krono sa'ah apa babus sama ipira-pira lawange langit wa uhibbulan demen sapa ingsun ayas uda ing yen buka ayas uda ing yen munggah li kedua ingsun fiha ing dalam sa'ah apa amalun amal salihun kang saleh rawahu Tirmidzi. Jadi waktu di mana pintu-pintu langit dibuka. No, jadi amal pada munggah. Lah aku pengen kira-kira sing munggah iku amale amal salih. Wa akhrajal muratakan ayatun dalam hadis sapa Tirmidzi hadisan ing hadis rupane hadis arba'un qabla zuhri. Manane arba'un utai 4 rakaat qabla dzuhri dalam sadurunge salat zuhur wa ba'da zawali lan ing dalam sawise lingsire srengenge iku sabu ditung apa arba' bimislihinna kelawan padane arba' fis sahari ing dalam waktu sahur wa ma min syai'in illa wa huwa yusabbihu Allah tilka sa'ah wa ma min syai'in lan ora ana utai suwiji-wiji ora niku illa wa huwa kecuali utawi syai' iku yusabbihu tasbih apa syai' Allah ing Allah tilka sa'ah ing dalam mengkono-mengkono mangsa summa tala mongko keri-keri maca sapa Kanjeng Nabi yatafayya'u dhilaluhu ing ayat yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wasyama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Yatafayya'u wa bawbah apa dhilaluhu ayang-ayangane syekh anil yamini saking arah tengen wasyama'ili lan pira-pira arah kiwe. Jadi ayang-ayangan ki obah-obah ora anteng. Nah sebetulnya itu bayang-bayang pohon, bayang-bayang batu, bayang-bayang apa saja. Nah itu gerak-gerak itu sebetulnya apa? Mereka sedang sujud kepada Allah. Sujud dan hali pira-pira kang sujud lillahi maring Allah. Wagum utawi makhluk iku dakhiruna pira-pira kang ina kabeh, pira-pira kang cilik ai saghirun iku dakhiruna pira-pira kang cilik kabeh kecil semuanya. Fatakunu mongkana badil arba'u iki patang rakaat aneku wirdan wirid mustaqilan kang dheweki sababuhu kang uti sebab wirid iku intisafun nahari dadi nyeparowe waktu awan iku intisafun nahari dadi nyeparowe waktu awan. Jadi sebagaimana nisful lail itu waktu yang
istimewa, maka nisfun nahar juga istimewa. Wa zawalus syamsi lan lingsire srengenge lingsirku bergeser. Wasirru hada utai rahasiane iki wallahu a'lam iku ananti sofan nahari setune dadi separohe waktu awan iku muqabilun bandingi linti sofil laili maring dadi separohe waktu bengi wa abwabus sama utai pira-pira lawang langit iku tuftahu dibuka apa abwabus sama ba'da zawali syamsi dalam sawise lingsir srengenge wa yasululan hasil apa zawalu lingsir al ilahi kang bangsa pangeran ba'da inti sofil laili ing dalam sawise dadi separohe waktu bengi faguma mangkotawi intisafun nahar lan intisaful lail iku waqta qurbin waktu loro keparek wa rahmatin lan rahmat wa hadza utawi iki waktu iku yuftahu dibuka fihi ing dalam hadza wa hadza utawi iki zawalus syamsi iku yuftahu dibuka fihi ing dalam hadza apa babus sama pira-pira lawang langit wa hadza utawi iki nisful lail iku yang zilu temurun fihi ing dalam hadza sapa rabbu pangeran subhanahu wa taala oleh temurun jangan dibayangkan seperti wong terjun payung no munazzahan halid disuciaken an harakatil ajsami saking obahe pira-pira awak kada kaya mengkene keteran fil mawahib wa akhraja lan ngriwayataken sapa Abu Dawud an Ibnu Umar radhiyallahu anhu wa an sairi sahabati wa an nabihim qala ngandika sinten Ibnu Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam rahima muga-muga melasi moga-moga ngrahmati sapa Allah imro'an ing awak-awakan sholat kang salat sapa imro'an qabla al-asri dalam sadurunge salat asar arba'an ing 4 rakaat wa akhrajan riwayataken hu ing hadzal hadits sapa Tirmidzi aidan kelawan mali. Jadi Allah merahmati orang yang sholat 4 rakaat sebelum asar. Kalimat rahimah bisa dimaknani donga. Jadi Kanjeng Nabi mendoakan orang yang sholat qobliyah asar 4 rakaat mendapat rahmat Allah. Bisa juga rahimah dalam arti kalam khobar. Jadi Kanjeng Nabi menginformasikan orang yang sholat qobliyah asar 4 rakaat itu dirahmati Allah. Dan makna kedua ini yang lebih balaghah, yang lebih hebat, yang lebih kuat, lebih mantep. Kenapa? Karena informasinya Kanjeng Nabi. Nah, itu artinya apa? Artinya tahakkuk. Orang itu nyata-nyata dirahmati Allah. Jadi bukan lagi harapan, tapi betul-betul dirahmati Allah. Wa akhrajal riwayatakan sahabat Tabarani. Walaupun juga ya, kalaupun itu sebagai doa ya doa Kanjeng Nabi ya pasti mustajab. Wa akhrajal riwayatakan sahabat Tabarani an Amr bin Al-As radhiyallahu taala anhu ardahu an sairi sahabati wa an nabihim. Amr bin As iki sampean kapan pengen dadi pejabat iku ya sing ake tawasule karo Amr bin As. Lah Amr bin As iku pengen dadi gubernur niku ndongae ning Masjidil Haram. Lah tepatnya beliau berdoa itu di Mustajar. Di Mustajar. Ndonga pengen dadi gubernur. Balik sang Mekah durung sampai balik sang Mekah marani Mesir kan ini Mesir Amr bin As. Tekan ning Mesir tiba-tiba oleh kabar bahwa dia diangkat sebagai gubernur. Masya Allah. Jadi beli ngenteni dinaan apa maning sampai mingguan bulanan tahunan Amr bin As. Qala ngandika sapa Amr bin As Jitu teka sapa ingsun wa Rasulullah hali utawi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku qaidun wong kang lungguh fi unasin ing dalem pira-pira manusa. Artinya beliau duduk bersama dengan banyak orang, di hadapan banyak orang min ashabihi saking pira-pira sahabat Kanjeng Nabi. Di antara mereka adalah Umar bin Khattab. Minhum iku setengah saking unas Umar bin Khattab te Umar bin Khattab. Fadraktu mangko nemu sapa ingsun dari beliau telat. Amr bin As ini datangnya telat. Jadi keduman akhire bae. Fadraktu mangko nemu sapa ingsun akhirul hadis ing akhir hadis. Wa Rasulullah te Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yaqulu ngendika sapa Rasulullah man utawi sapa niku salat sapa man arba'a rakaatin 4 pira-pira rakaat qabla al-asri dalam sadurunge salat asar lam tamussa lam tamassa ya massa yamassu la yamassuhu illal mutahhar lam tamassa mongko orang demek
hu ingman apa annaru neraka. Wa akhrajal ngriwayatkan sapa Ibnu Nuaimin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an sahabat wa an nabihim anna sunna Abi Hurairah itu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam manutai sahabat niku salat sapa man qabla al-asri dalam sedurunge salat asar arba'a rakaatin papat pira-pira rakaat ghafara maka mangapura sapa Allah lahu maring man azza wa jalla maghfiratan kelan mangapura azman kang kokoh kang mantep kang pasti di pangapura Gusti Allah. Wa akhrajal ngriwayatkan sapa Abu Ya'la an Ummi Habibah. Siapa Ummu Habibah? Zaujin Nabi garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha wa an sairi ummahatil mukminin. Taqulu ngandika sapa Ummu Habibah kala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku hafadha ngreksa sapa man ala arba'i rakaatin ing atase papat pira-pira rakaat qabla al-asri dalam sadurunge salat asar bana mengkembangun sapa Allah lahu maring man baitan ing villa fil jannati dalam swarga masyaallah. Ana telu setidaknya qabliya asar belo kapan dilakonane patang rakaat. Siji oli rahmati Gusti Allah. Nomor loro tidak tersentuh api neraka. Nomor telu oli pangapurai Gusti Allah. Nomor papat dibangunkan villa di Masya Allah. Wa akhrajal ngriwayatkan sapa Tabarani an Ummi Salamah radhiyallahu anha wa an sa'ir ummatil mu'minin wa an nabihin qalat ngandika sinten Ummu Salamah qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man utawi sapane wong iku salat sapa man arba'a rakaatin ing papat pira-pira rakaat qabla al-asri dalam sadurunge salat asar harama mengko ngaramaken sapa Allah badanahu ing awake man diharamaken alan nari ngatasé neraka. Wa qala ngandika sapa syekhuna guru kita wa fihi lan iku tetep ing dalam hadis istihbabu arba'i rakaatin utawi disunnahakane papat pira-pira rakaat qabla al-asri dalam sadurunge asar. Wa huwa utawi al-haq gawe dewek wa huwa al-haq kenyataannya memang demikian. Wa huwa al-haq iku kadzalika kaya mengkono istihbabu arba'i rakaatin qabla al-asri. Wa qala ngandika sapa syekhuna al madhabu te madhab iku andal afdhalah sunne kang utama iku yusalliya nyento salat sapa qablah dalam sadurunge asar arba'an patang rakaat. Wa qala ngandika sapa Nawawi fi syarhi ing dalam syarah An-Nawawi syarah Muslim ya inna astunni arba'u rakaat iku sunnatun sunnah wa innamal khilafu lan pesene utawi persulayaan ulama iku fil muakkadin dalam salat kang sunnah muakkad fil muakkad iku fil muakkadin dalam salat kang dikukuhaken ing dalam salat sunnah kang dikukuhaken apa minhu saking al no. Jadi kalau masalah sunnahnya semua sepakat sunnah. Adapun yang menjadi perdebatan itu mengenai menentukan mana yang muakkad dan mana yang bukan, itu yang ada khilaf. Wala khilafalan orang perselani kumajud fi istihbabiha in dalam disunnah hakane arba'i rakaat indala immatil hanafiyati dalam munggai pira-pira imam al hanafiyati kang madzhab Hanafi kadza kaya mangkene keterangan fil aini dalam kitab al aini syarhil bukhari babul ahadithi ay hadza tegese utawi iku babul ahadithi bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang maka fi fadhaili salatul isyraqi ing dalam nerangaken pira-pira utamane salat isyraq. Ini sebagian ulama mengatakan salat isyraq itu sama dengan salat duha, ada yang mengatakan berbeda. Jadi salat isyraq dulu baru kemudian salat duha. Jadi salat isyraq itu salat yang dikerjakan pada saat matahari terbit, itu salat isyraq. Pas waya isyraq itu maknanya mencorong, pas mencorongnya srengenge. Fi awalin nahari dalam kawitane waktu awan. Wa fadhaili salati duha lan pira-pira keutamaane salat duha. Salat duha iku salat kang dongae dongae kaya wong ngemat jaran buyang. Salat duha iku. Akhrajang riwayatakan sahabat Tabarani an Ibnu Umar saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ma an sari sahabat wa an nabihim anna Ibnu Umar iku kalangan dika sinten Ibnu Umar kalangan dika sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngandika sapa Allah taala ibnu Adam he anak putu Adam idman domina yadmanu idman jamina sapa sira nanggunga sapa sira li maring ingsun rakaatin ing rong rakaat min awalin hari saking kawitane waktu awan akfi mongko nyukupi sapa ingsun jawab Amar akfi
akfi mongko nyukupi sapa ingsun ka ing sira akhirahu ing akhire nahar. Jadi maknanya apa? Buatlah jaminan untukku dengan mengerjakan 2 rakaat di awal waktu siang, maka aku akan mencukupi kamu sampai akhir siang. Supaya tak cukupi diurung, asal sirah ning awal waktu awan gelem salat 2 rakaat kanggo isun. Kok tak cukupi. Wa akhrajan riwayatkan sahabat Tabarani an Nabi Umamah taqala ngendika sinten Nabi Umamah qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hikayatan hal nyeritakan anillahi ta'ala sang Allah ta'ala, berarti hadis kursi. Annahu satune Allah iku kala ngandika sapa Allah, ya bena Adam ya anak putu Adam irka ruku'an sapa sira li maring ingsun 4 rakaatin ing 4 pira-pira rakaat. Maksudnya irka berarti bimakna sholli. Nah ini min babi dzikril juz'i wa iradatil kulli. Ruku itu bagian dari salat. Sing disebut bagiannya tapi kan dimaksud keseluruhannya. Irka salat sapa sira li maring ingsun atau krana ingsun 4 rakaatin 4 pira-pira rakaat min awalin nahari saking kawitane waktu awan akfi mongko nyukupi sapa ingsun ka ing sira akhirahu ing akhire nahar. Wa akhrajan riwayatkan sapa Abu Dawud wan Nasa'i an Abi Nuaimin radhiyallahu anhu qala ngandika sinten Abi Nuaim sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ingkang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hal ngandika sapa Rasulullah qala ngandika sapa Allah taala ya bena Adam ya anak putu Adam la tu'jiz aja ngapesaken sapa sirani ing ingsun min 4 rakaatin saking 4 pira-pira rakaat. Maksudnya aja beli kiyeng, aja kaken alasan, aja kaken lewa, aja kaken engko. No, jangan lemah. Kerjakan 4 rakaat di awal siang. Min 4 rakaatin saking 4 pira-pira rakaat fi awalin naharin dalam kawitane waktu awan akfi mongko nyukupi sapa ingsun ka sira akhirahu ing akhire nahar. Qauluhu taidawi Allah la tu'jizni. Qaulu taidawi Kanjeng Nabi la tu'jizni. Dawi Allah benar, dawi Allah. Hadis kursi ya. Qaulu taidawi Allah la tu'jizni. Bidom mita iklan diwaca dhammaita iku bidom mita iklan diwaca dhammaita wa hadza utawi kilatun jizni iku majazu kinayatin majaz kinayah iku majazun majaz kinayatun ya persemon antaswi fil abdi saking ngende-ngendene kaula ngende-ngende amalahu ing amale abad lillahi taala karena Allah taala. Jadi jangan menunda-nunda. Wal makna uti maknane hadis iku la tusawif aja ngende-ngende sapa sira salat 4 rakaatin ing salat 4 pira-pira rakaat min awalin hari saking kawitan awan ira akfi mangko nyukupi sapa ingsun ka ing sira akhir naring akhire awan nyukupi mingkul syai'in saking saben-saben suwiji-wiji tercukupi wis pokoke ora bakal pusing, ora bakal galau, ora bakal sedih, ora bakal prihatin, ora bakal kekurangan minal humumi saking pira-pira prihatin wal humumi lan pira-pira susah wa nahwihi malan padane al humum wal humum wa qaluhu taidawi Allah akfika iku majzumun diwaca jazm asale akfika ana yae li'annahu karana satune akfika iku jawabun nahi jawabin nahi jawabil la tu'jizni wa akhrajan riwayatan sahabat Tabarani wa Tirmidzi an Nabi Umamah wa Anasin radhiyallahu anhum wa ansari sahabat wa an nabihim qala ngandika sapa Abu Umamah lan Anas qala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sabane wong iku salat sapa man al fajr ing salat subuh oleh salat fi jamaatin dalam berjamaah summa qa'ada mongko gara-gara lungguh sapa man yadhkuru halid dzikiran sapa man Allah taala hatta tatlu asika meletek ka syamsu srengenge summa sallama mongko gara-gara salat sapa man rakaatin rakaat kanat mongko ana apa salat lahu kedhe manane ku ka ajri hajjatin kaya ganjaran haji wa umratin lan umrata matin kang sempurna tamatin kang sempurna tamatin kang sempurna. Ya Allah, luar biasa loh. Barang siapa yang sholat subuh berjamaah kemudian dia duduk berzikir kepada Allah sampai matahari terbit, lah ditutup aktivitas itu dengan sholat 2 rakaat, maka apa yang dia lakukan itu dicatat maka dicatat untuk orang itu pahala seperti pahala haji dan umroh yang sempurna.
Sempurna, sempurna. Sampai 3 kali kan Nabi ngomong akan sempurna. Allah. Qauluhu tsumma qa'ada yadhkurullaha ta'ala. Ayistamara tegese terus menerus. Iku ayistamara tegese terus menerus sapa wong fi makanihi sapa man fi makanihi dalam panggonane man. Wa masjidihi lan masjid man alladzi sholakang salat sapa man fi ing dalam masjid fala yunafi mangkara nafiaken ing qa'ada yadhkurullah apal qiyamu ngadeg li tawafi krana tawaf wa li talabil ilmi lan krana luru ilmu wa majlisi wa'dzin lan majlis nasihat majlis pitutur fil masjidi kang tetep ing dalem masjid. Bahkan wakadha lan kaya mengkene layu nafi laura ja'ala mun balik sapa man ila baiti maring umaiman asalkan wastamarra lan terus menerus sapa man ala dzikri ngatasé dzikiran. Kang dimaksud summa qa'ada yadhkurullah, kemudian dia duduk sambil berzikir kepada Allah sehingga matahari terbit. Itu artinya dia terus berada di tempat itu, di masjid itu yang dia sholat subuh berjamaah. Jadi kalaupun kemudian dia berdiri jalan-jalan atau kemudian tawaf atau kemudian berpindah tempat tapi masih dalam area masjid, berpindah tempat ke majelis ilmu atau ke majelis nasihat yang masih ada di masjid itu, maka ini kategorinya dia masih tercatat summa qa'ada yadhkurullah. Masih tercatat duduk sambil berzikir kepada Allah. Sing penting masih ada nih tempat kono dan melakukan aktivitas-aktivitas yang bagus. Paham kan? Bahkan dia juga masih tercatat summa qa'ada yadhkurullah ketika dia pulang ke rumah sekalipun, ya kan? Sebelum matahari terbit, asalkan dia tetap dalam keadaan berzikir kepada Allah. Terus jalan sampai ke rumah tetap berzikir sampai matahari terbit. Iku tetap kepanjing uang sing dipai ganjaran kayak ganjarane haji umroh kang sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min huna lan saking kene-kene panggonan. Lam yazal ora mari-mari. Ora mari-mari ku berarti terus-terusan. Sapa sufiyuna pira-pira wong sufi, al muaddibuna pira-pira kang mulang adab, kang didik. Ora mari-mari iku yastami'una dari kumpul sapa sufiyun ala dzikri ngatasé dzikiran ba'da salat subuh dalam sawise salat subuh ila waqtul isyraq itu maka maring waktu nyorote srengenge wahya utawi waqtul isyraq iku awalus salati duha kawitane salat duha ba'da khuruji waqtil karahati dalam sawise metuwe waktu makruh wa qalu tidawe kanjeng Nabi tamatin karoro mbolan baleni sapa kanjeng Nabi ha ing tamat salah setengah mitlu iku litakidi krana naukidi krana nguwataken Wakilah lan diucapakan apa kan ucapakan Adam baleni sebagainya Nabi alqala ing ucapan tamah li alla yutawahama supaya ora disalah sangka supaya ora disalah sangka apa fi tamamis sawabin dalam sempurnane ganjaran. Kenapa kan Nabi mengulangnya sampai 3 kali? Itu agar tidak ada orang yang salah sangka mengira pahalanya itu berkurang. Wa akhrajal ngiratakan sahabat Tabarani anin Nawas bin Sam'ana qala ngandika sahabat Nawas sami'tu kurung sahabat sun Rasulullah ing kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halin ngandika sahabat kanjeng Rasulullah qala ngandika sahabat Allah azza wa jalla ya ibna adam ya anak putra Adam la tu'jizni aja ngapesaken sapa sirani ing ingsun min arba'in rakaatin saking 4 pira-pira rakaat fi awalin nahari ing dalam kawitane waktu awan akfi maka nyukupi saben sun ka ing sira akhirahu ing akhirin nahar wa baqiyalan keri huna ing dalam lan kari guna ing dalam kene panggonan apal kalamu gunem fil fusuli ing dalam pira-pira fasal. La al awalu te kang pertama, fasal kang pertama iku fi hadadi salati duha ing dalam nerangaken wilangane salat duha wa qad waradat lan teman-teman temu kapala hadis pira-pira hadis min rakaataini awit saking rakaat ila sunnatai asyrata temu kamaring rolas saben rakaatan rakaat. Yang pertama itu belum disinggung tadi tentang jumlah bilangan salat duha. Ada banyak riwayat hadis mulai dari 2 sampai maksimal 12. 12.
Dan menurut ulama-ulama Syafi'i itu yang paling utama, walaupun maksimalnya 12, tapi yang paling utama itu 8 rakaat. Ini termasuk pengecualian dari kaidah apa? Al ajru biqadrit ta'am. Termasuk pengecualian dari kaidah maka na aktsara fi'lan kana aktsara ajron atau fadlan ya. Jadi antara wong salat duha sing 8 rakaat karo sing salat duha 12 rakaat iku pegel sing 12 rakaat, tapi utamae masih luwih utama sing 8 rakaat. Lah lantas penilaiannya itu dari mana? Afdholiyah ini yaitu paling sering dikerjakan oleh Kanjeng Nabi. Ini yang membuatnya lebih utama. Kanjeng Nabi paling sering salat duha niku 8 rakaat. Nah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani tekan kapindo fi anna salatul duha dalam satune salat duha iku mustahabbatun. Iku mustahabbatun mustahab. Disunnahkan wakil lan diucapaken kanat ana apa salat duha niku wajibatun wajib. Tapi wajibe ala Nabi ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo ayidu nguwataken hu ing kanat wajibah apa hadis Aisyah ta hadis Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa an sairi ummahatul mukminin wa an nabihin. Rupane hadis ma raaitu orang ningali sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yusabbihu ing kang salat sapa Kanjeng Rasul yusabbihu ingkang salat sapa Kanjeng Rasul subhaka subhatid duha kaya salat duha ka subhatid duha kaya salat duha waqilat lan diucapaken Waqila lan diucapakan kanat ana salatul duha aniku min khasaisihi setengah saking bira-bira keistimewaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wes arep ping bira penting bira sing penting kang angger. Kang angger. Loh, aja dog jelung kang angger. 2 rakaat asal terus, 4 rakaat asal terus. No. Luwi-luwi 8 rakaat terus. Pokoke amal iku sing paling diinginkan, yang paling dicintai itu adalah yang paling langgeng. Apa saja itu, bukan hanya tentang wiridan, tentang sholat, tentang puasa, termasuk tentang kewekelan, kesergepan, kesemangetan. Sing ngarani wong semangat ngaji, semangat belajar gampang boleh gampang. Membangun semangat itu gampang. Yakin gampang. Apalagi misalnya diberi dulu kalimat-kalimat tasjid. No, itu termotivasi, terbangun semangat itu. Yang sulit itu apa? Terus ada dalam kesemangatan. Ini yang sulit. Paham nggih maksudnya? Itu. Ada sekedar semangat. No, dinokin semangat diomong, yo semangat. Iya. Kikiye belum pemaning. Ya pun sih. Jadi yang sulit itu bukan membangun semangat, bukan membangun cita-cita, bukan membangun kewekelan. Itu bukan. Tapi continue dalam kesemangatan, continue dalam kewekelan. Ini yang sulit. Itu. Maka dari itu sedikit tapi continue itu lebih dicintai. Bismillahirrahmanirrahim. Wa habbul a'malu tilwi didemen-demenane pira-pira amal ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala ikum ma'amal dawama kang langgengaken sapa sahibuha wong kang nglakoni ma alaiha ing atase ma wa in qalla halisan jan kidik apa ma atau maiku amal dawa makang langgakan sapa sahibu wong kang duweni amal alaihi ngatasi amal wa ing qala halisan jan kitik apa ma wa akhrajat Tabarani wal Imam Ahmad an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu an sari sahabat wa an nabiyin qala ngandika sapa Ibnu Umar ba'atsa ngutus sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sariyatan ing tentara. Nah sariyah iku tentara perang kang Kanjeng Nabi ora melu iku arane sariyah peperangan yang Kanjeng Nabi tidak ikut. Faghanimu mongko pada njarah sapa sariyah. Artinya mereka mendapatkan apa? Rampasan perang. No, rampasan gampang bisa nolak kayak biasa ya. Biasanya bakal perang itu ning memakan 2 minggu, 1 bulan, bahkan lebih dari 1 bulan kin sih. Wis mung pirang dina menang rampasan oli akeh. Oh, tadi seneng. Iya.
gelis perange, gelis balike, rampasane oliyate. Wa asra'u lan cepet-cepet sapa sariyah ar-raj'ata ing balik. Lah kemudian apa? Kepulangan mereka itu viral menjadi buah bibir para netizen. No saat itu. Iya, wih, cepet pisan, wih, rampasane akeh pisan, wih, hebat pisan. Nah, itu. Fatahaddatsa mongko pada obrolan sapa annasu manusa bi qurbi maghzahum kelawan parte perangi sariyah wa kasrati ghanimatim lan akehe bandaran pasane sariyah wa sur'ati raj'atim lan cepete balike sariyah. Faqala mongko ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar komentar para netizen yang seperti itu Kanjeng Nabi langsung iya konferensi pers Kanjeng Nabi. Iya langsung konferensi pers dari Kanjeng Nabi. Tidakkah kalian ingin aku tunjukkan yang lebih dekat, yang lebih banyak, yang lebih cepat pulangnya, lebih banyak hasilnya? Wah, tentu Kanjeng Nabi. Tentu Kanjeng Nabi. Wes dari Kanjeng Nabi aja tinggal sholat duha. Itu hasilnya lebih banyak daripada rampasan-rampasan ini. Lebih cepat. Iya kan? Perang secepat-cepatnya perang itu butuh waktu. Lebih dari sehari. Nah sembahyang duha mung pirang menit. Iya. Apa manis misalnya praktek sembahyang duha kayak sembahyang tarawih, wah wis gelis gila-gila. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mongko ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala eling-eling, ala adlu anata ora nuduhaken sapa ingsun ka sira kabeh ala aqraba ing ngatasé kang luwih parek minhu ketimbang saking maghzahum. Apa ni maghzan perangi wa aksara lan luwih akeh apa ni ghanimatan rampasane harta rampasane banda jarahane wa usyaka lan luwih parek apa ni raja'atan balike manutai sapa niku tawaddu abudu sapa man summa kharaja mongko kari-kari metu sapa man ilal masjid maring masjid li subhatid duha krana salat duha fa wa maqati maniku aqrabul luwi parek minhum ketimbang saking sariyah apa ni maghzan perange wa aksarulan luwi akeh pene ghanimatan keuntungane wa ausyakulan luwi cepet ay asra'u tegese luwi cepet apa ni raja'atan balike. Wasalisute fasal kang kaping 3 fi waqti dalam waktune duha. Iku fi waqti dalam waktune salat duha yadkhulu manjing apa waktu salat duha fi awalin nahari dalam kawitane waktu awan bitulu isyamsi kelawan mleteke srengenge liqali kron dawe Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya bena adam he anak putu Adam la tu'jiz aja ngapesaken sapa sirani ing ingsun min arba'in rakaatin saking 4 pira-pira rakaat min awalin nahari saking kawitane waktu awan akfi mongko nyukupi sapa ingsun ka ing sira akhirahu ing akhire nahar. Wa hakala nyeritakan sapa An-Nawawi Imam An-Nawawi fi Raudhatin dalam kitab Raudhatut Talibin anna waqtu duha ing setune waktune salat duha iku ya dkhulu manjing apa waktu duha bitul isyamsi kelawan mleteke srengenge la yustahabu ora disunaken apa takhiruha ngakhiraken salat duha ila irtifa'i syamsi tumeka maring dadi munggahe srengenge tapi wa khalafalan mulayani sapa An-Nawawi zalika ing mengkono-mengkono dawuh yadkhulu bitulu isyamsi fi syarhil muhadzab dalam syarah muhadzab ya Raudhah karangane Imam Nawawi, syarah muhadzab yo karangane Imam Nawawi, tapi pendapat beliau di dua kitabnya, dua kitab karangannya berbeda. Itu menunjukkan itu buatan manusia. Kalau Quran tidak ada Quran. Walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Ternyata tidak ada perselisihan. Ini menunjukkan Quran itu bukan buatan manusia. Kalau buatan manusia pasti ada perselisihannya. Wa 'anil Mawardi lan saking Imam Mawardi anna waqtaha satune waktu salat duha al-mukhtar kang dipilih iku idza madha ing dalam nalikane lewat apa rub'un nahari seprapate waktu awan. Jadi waktu awan ana pirang jam kalau dibagi seperempat yang pertama lah lewat lah itu berarti waktu salat duha yang paling bagus yang dipilih.
Wajah zama lan mantep sapa sahibut tahqiq bihi kelawan anna waqtahal mukhtar idza madar unnahar fit tahqiqi in dalam kitab at-tahqiq wa rawalan riwayatan sahabat Tabarani an Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu an sari sahabati wa nabi mannahu sunai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku marra liwat sapa kanjeng Nabi bi ahli Kuba kelawan penduduk Kuba wa hum hali utai ahli Kuba iku yusalluna pada salat sapa ahli Kuba ad-duha salat duha. No. Jadi memang penduduk Kuba itu ya Masya Allah istimewa ya, istimewa dipuji oleh Allah langsung dan pujian Allah itu kepada mereka diabadikan dalam Al-Qur'an. Fihi rijalun yuhibbuna ayyatatoharu wallahu yuhibbul muttahirin. Itu semua ahli tafsir mengatakan yang dimaksud rijal di sini adalah laki-laki penduduk Kuba, para laki-laki penduduk Kuba. No, makanya uang kok seng umah seng pondokan banyu wudu sesuci banyu wudu sing sempurna. Nah, toli nutup aurat, toli marani Masjid Kuba. Salat sunnah 2 rakaat di situ maka ganjaran umroh sempurna. No, niku. Dan kanjeng Nabi itu setiap seminggu sekali itu tidak tinggal menziarahi Masjid Kuba. Setiap minggu, Sabtu itu biasa kanjeng Nabi ziarah di Masjid Kuba itu Sabtu. No. Masjid Kuba itu penduduknya itu cara bersucinya itu dipuji disanjung oleh Allah. Kenapa? Karena mereka itu bersucinya peper kemudian cewok. Peper toli cewok. Lah itu. Peper kemudian peper siapa? Peper itu nganggo watu dan yang sejenis. Kapan cewok nganggo banyu. Kapan beli nganggo watu, beli nganggo cewok. No, beli nganggo banyu tapi pada diselentik betir arane kepet. Oh, iya. Kepet. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hum haluti ahli Kuba yusalluna pada salat sabali Kuba ad-duha salat duha hina asyraqat in dalam nalikane nyorot apa syamsu srengenge faqala mongko ngandika sapa kanjeng Nabi salatul awwabin idza ramidatil fisal. Salatul awwabin uti salate pira-pira wong kang akeh bebalike maring Allah. Ni'mal abdu innahu awwab. Salatul awwabin uti salate pira-pira kang akeh bebalike maring Allah iku idza ramidat ing dalem nalikane jingklak kepanasan. Iku idza ramidat ing dalem nalikane jingklak kepanasan. Opal fisalu pira-pira anakan onta. Wa hadza utawi iki hadis iku ya dulu nuduhaken apa hadza ala jawazi salati duha ing atase wenange salat duha indal isyraqin dalam nalikane nyorote srengenge. Boleh di awal itu boleh, tapi sing paling bagus qobaq wis rubuun nahar yang sekiranya anakan onta jalan-jalan kemudian kakinya menginjak batu-batu kerikil-kerikil maka akan jingklak karena waktunya wis pada panas. Paham durung? Li'annahu karena setune kanjeng Nabi kulam yanha orang nyegah sapa kanjeng Nabi hum ing ahli Kuba anzalika saking mengkono-mengkono yusalluna duha hina asyraqatis syams walakin alama tetapi ne meruhaken sapa kanjeng Nabi hum ing ahli Kuba anna takhira ing setune ngakhiraken ila syiddatil harri maring bangete panas iku salatul awwabina salate pira-pira kang akeh bebalike maring Allah qauluhu tadawe kanjeng Nabi idza ramidatil fisal rupane lafaz idza ramidatil fisal huwa yo qauluhu idza ramidatil fisal iku antahma nyento panas apa ar-ramdau pasir atau kerikil lah wahya utai ramda iku ramlu pasir watabroku lan jingklak kapal fisalu pira-pira anake onta min syiddati harriha saking bangete panase ramda wa ihraqi halan bakare ramda bakar akhfafaha ing pira-pira tracake fisol. No, tracake fisol, tracak anu ya, sepatu. No. Tadi singarane kebo, sapi, onta itu kan disepatoni.
No, termasuk jaran. Malah jaran sih ya Masya Allah ya. Hewan sing paling delok-dok itu ya jaran. Iya. Iya. Ya pribadi delok-dok ya coba. Wis nganggo kacamata, nganggo sepatu, nganggo ketimang. Tapi ora katokan, ora kelambian. Tapi delok-dok ya pribadi. Dari ketimbangan lo kok ketimbangi apa? Wa akhrajal riwayatkan Subal Firdaus. Wong kang duweni kitab Musnadul Firdaus. An Abdullah bin Jaradin radhiyallahu anhu an sahabat wa an nabihim qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al munafiqu ta'um munafiqu la yusalli rasalat sapa munafiq ad-duha ing salat duha. Di antara ciri wong munafik iku ora salat duha. Lan ora maca surat Qul ya ayyuhal kafirun wala yaqra'u lan ora maca sapa munafik Qul ya ayyuhal kafirun ing surat Qul ya ayyuhal kafirun. Wa akhrajal riwayatan Sahih Ibn Abi Syaibah an Nabi Hudzaifah radhiyallahu anhu an sayyid sahabati wa an nabihim annahu satuhuni Abu Hudzaifah iku qala annahu sunne kanjeng Nabi ya iku anusri Abu Hudzaifah iku annahu satuhuni Abu Hudzaifah Allah wa akhrajal ngriwayataken sapa Ibnu Abi Syaibah an Abi Hudzaifah saking Abu Hudzaifah radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabihim annahu satuna Abu Hudzaifah iku qala ngandika sinten Abu Hudzaifah ngendikane salat sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat ad-duha ing salat duha sama rakaatin kelawan 8 pira-pira rakaat tawala halin dawa akan sapa Kanjeng Rasul fihinna ing dalem 8 rakaat. Wa akhrajal riwayatan sapa al-Hakim an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu an sair sahabati wa an nabihim qala ngandika sapa Uqbah amara merintana ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasulullah merintah kita an nusalliya ing yen ta salat sapa kita ad-duha ing salat duha oleh salat duha bisyamsi kelawan maca surat wasyamsi wadduhaha wadduha lan surat ad-duha ku kapan salat duha 2 rakaat. Wa akhrajal riwayataken sapa Tabarani an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu sunne kanjeng Nabi ku kala ngandika sinten kanjeng Nabi inna fil jannati satune iku tetep ing dalam swarga baban ana lawang yuqalu kang diucapaken lagu maring bab apa ad-duha lawang duha Faida kana mongko ing dalem nalikane tinemu apa yaumul qiyamati dina kiamat yuqalu mongko diucapaken apa ainal ladzina kanu dawu ainal ladzina kanu maknane aina iku ing dalem ende alladzina uti wong akeh kanu kang ana sapa alladzina aniku yudimuna nglanggengaken sapa alladzina nglanggengaken salat ad-duha ing salat duha. Mana orang-orang yang dulu ketika hidup melanggengkan salat duha. Ini pintu kalian, masuklah dengan rahmat Allah. Hadza utawi iki duha iku babukum lawangi sira kabeh fadkhulu mongko manjing sapa sira kabeh hu ing babakum oleh manjing bi rahmatillahi kelawan rahmate Allah. Wa akhraja lan ngriwayataken sapa Tabarani an Abi Musa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man utawi sapa niku salat sapa man ad-du'a salat duha arba'an kelan 4 rakaat bana mangko bangun sapa Allah lahu kanggo man baitan ing villa fil jannati dalam swarga. Wa akhrajal ngriwayataken sapa Imam Muhammad wa Tabarani an A'id bin Amr radhiyallahu anhu an sair sahabat wa an nabihim ja'at ka sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fatawadda'a mangko wudu sapa Rasulullah bil ma'i lan summa shalla mongko keri-keri salat sapa Kanjeng Rasul bina kelawan summa shalla mongko keri-keri salat bina kelawan kita sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini berarti menunjukkan bahwa salat duha itu pernah dikerjakan oleh Nabi jamaah bersama para sahabat. Wa akhrajah
Lan ngriwayataken sapa Al-Bukhari an Utbah bin Malik radhiyallahu anhu an sahabat wa an nabi anna nabiyya satune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku salat sapa kanjeng Nabi bina kelan kita fi baiti ing dalam umah ingsun jari Utban subhatad duha ing salat duha rakaateni kelawan rakaat bi jamaatin kelawan berjamaah bi jamaatin kelawan berjamaah. Wa akhraja Muslimun an Abi Hurairah wa akhraja ngriwayataken sapa Muslim nama Muslim an Abi Hurairah saya sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu an sari sahabat wa an nabihim qala ngandika sapa Abu Hurairah auso wasiat pesen ni ing ingsun sapa khalili kekasih ingsun. Rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisalatin kelawan telung perkara. Dari Kanjeng Nabi kekasihku berpesan kepadaku agar jangan meninggalkan 3 hal. Apa itu? Siji bisyami salasati ayyamin yo kelawan puasa telu piro-piro dina fi kulli syahrin ing dalam saben-saben bulan. Puasa 3 hari setiap bulan, tanggal 13, 14, 15. Kusing pertama. Nomor loro warok atayid duha lan salat sunnah 2 rakaat duha. Sing nomor 3 pesene Kanjeng Nabi wa an utira lan nyento salat witir sapa ingsun qabla an arkuda ing dalam sadurunge nyento turu sapa ingsun. Jadi witire sewise salat isya. Qabla an arkuda ing dalam sadurunge nyento turu sapa ingsun. Kadza kaya mengkene hadis fil aini ing dalam kitab al aini bis sanadil muttasil wa bis sanadi lan kelawan sanad al muttasil kang sambung ila Ibnu Umar maring sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma wa an sayyidis sahabati wa an nabiyyi ma'ani nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu sudik kanjeng Nabi ku ba'atsa ngutus sapa kanjeng Nabi sariyatan ing prajurit perang. Fa'ajalat mongko cepet sapa sariyah atau fa'ajalat mongko cepet apa al-karratu balik ayir rujuk tegese balik wa azamat lan gede apa al-ghanimatu banda rampasan. Faqalu mongko pada matur sapa sahabat ya Rasulullah utusane Allah ma ra'aina ora ningali sapa kita qatuk lan babar pisan ajala ingkang luwi cepet apane karrotan balike minhum ketimbang saking sariyah wa dzamalan luwi gede apane ghanimatan banda rampasane min sariyatika ketimbang saking pasukan perangi sampean. Faqala mongko ngandika sapa kanjeng Nabi ala ukhbiru ana ta ora nyeritaken sapa ingsun kum ing sira kabeh bi ajala kelawan kang luwi cepet apane karotan balike minhum ketimbang saking sariyah wa azamalan luwi agung luwi gede apane ghanimatan rampasane. Kalau pada matur sapa sahabat bala inggih injih ya Rasulullah utusane Allah kala ngandika sapa kanjeng Nabi yang lebih cepat dari mereka lebih besar rampasannya dari mereka aqwamun iku pira-pira kaum aqwamun iku pira-pira kaum yusalluna kang pada salat sapa aqwam as-subha ing salat subuh summa yajlisuna mangko kari-kari lungguh sapa aqwam majalis ing dalem pira-pira nggon lungguhe aqwam wa yazkuruna pada zikiran sapa aqwam Allah taala hatta tatlu'a sehingga meletek apa syamsu srengenge orang-orang yang salat subuh kemudian duduk di tempatnya sambil berzikir kepada Allah menunggu sampai matahari terbit kemudian mereka sholat 2 rakaat dan pulang. Summa yusalluna mongko kari-kari salat sapa aqwam rakaatin ing 2 rakaat summa yarjiuna mongko kari-kari balik sapa aqwam balik ila ahalihim maring pira-pira keluargane aqwam haulai utai mengkono-mengkono aqwam iku ajalu luwi cepet apane karrotan balike wa azamulan luwi agung apane ghanimatan banda rampasane. Kadza kaya mengkene hadis zakarana turu ing sapa Abul Laitsi As-Samarqandi. Naqifuna wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.